Sara silah dalem Sri Yesus. Panglimbang 5 menit dina Rebu Pon tanggal 17 Desember tahun 2020. Kapethik saka Injil Matius bab 1 ayat 1 tekan ayat 17. Isih akeh wong Jawa kang ngugemi anane pengaruh sawijining trah utawa tedhak turun ing sawijining wong. Prakara iki banget wigati katelusur luwih-luwih rikala wong tuwa kepingin njodhokake anake. Saka kono kakenal unen-unen bobot bibit bebet. Kejaba wong kanggonan rasa mongkok merga duwe mantu traing priyayi, traing kusuma rembesing madu. Nanging uga darbi pangajab kahanan para leluhur tumus ing turun tembe dadi priyayi. Wose ala becike wong bisa karunut saka bebet trah memburi. Wong telusur tedhak turun kanthi cara nyumurupi sara silah sawijining pawongan. Wigatine nelusur trah kanthi migatekake sara silah uga kaugemi dening bangsa Yahudi. Bisa wae wong-wong kang ora cinathet jroning sara silah ora antuk pakurmatan sak mestine. Linandhesan panemu kaya mengkono iku, pasaman suci ing waosan dina iki ngaturake perangan Injil Matius kang ngemot daftar sara silah dalem Sri Yesus. Rina samba seni ing pamaos, ananging iki banget wigati kanggo kasinaoni neguh lan mikuat iman kapitayan. Saka sara silah dalam Gusti Yesus iki bisa kamangerteni sawetara perkara. Sepisan Gusti Yesus temen-temen sugeng nyujarah, kagungan bapa biyung, kagungan simbah lan buyut. Miyos dalem ora saka pletheking watu utawa sigaring kayu. Dadi tedhak dalam Gusti Yesus ana donya ora mak bedunduk, ujug-ujug ana. Gusti kang nyujarah temtu ora luput karo kahanan saking winates sarta botrepoting urip sacara kamanungsan. Gusti kang nyujarah uga ora luput karo pamomong panggulawenthahing sawijining brayat kang ing kene brayat sinuci Maria lan Yusuf. Saka kono panjenengane kersa nyilemi maneka kahanan uriping manungsa. Kapindho, saka sara silah kang kabeber bisa kabuktekake menawa Gusti Yesus temen-temen pribadi kang kawecakake para bapa bangsa Israel tedhak turune Yakub kang bakal nglanggengake tumancepe paprintahan Yehuda. Monggo sami kapirsani kitab Purwaning Dumadi bab 49 ayat 10. Sabanjure Gusti Yesus uga mujudake traing Daud, Raja Agung Israel liwat taler bapa Yusuf. Liwat Raja Daud Allah nganyarake janji bakal katurunake priyagung kang bakal nyekel kuwasa langgeng. Para nabi mecakake menawa tembe bakal rawuh Mesias saka traing Raja Daud. Jroning klebet mbaka klebet kitab suci sebutan putra Daud akeh katemokake. Dadi Gusti Yesus dudu wong kang ecek-ecek utawa manungsa wantah wae. Panjenengane dadi punjer pangarep-areping bangsa Yahudi bab tedhake Mesias sang paring luar saka panindesing bangsa Romawi. Katelu, kanthi medhar sara silah dalam Gusti, saktemene Santo Matius kersa mbabar karya kaslametan dalam Allah wiwit jaman Bapa Abraham, bapa wong pitaya, ketuk wektu pamenuhane janji kaslametan ana diri Sri Yesus jroning brayat Maria lan Yusuf. Ana mumbul mendelonge nangsih bangsa Israel selaras karo mumbul mendelonge ketaatan marang Allah. Nadyan mengkono, Allah tetep setya. Liwat para nabi Allah tansah ngilingake, neguhake paring panglipur enggo mencakake mangsa pamenuhane janji kaslametan dalem tembe. Para tresna film kinasih pindho nonton sawijining film. Santo Matius ndheberake ing geber sujarah kaslametan dalam Allah kang munjer ana ing Sang Kristus. Uga kanthi lelimbang waosan dina iki
Iman kapitan kita tansaya teguh lan mantep saengga tansaya gregut uga anggone cecawis mapak mahargya rawuh dalem Gusti. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit beberan bukti-bukti kami siasan dalem ingkang kapratilaken dening Santo Matius. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebuka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.